Sampeyan ndi to yu? Nek kene lho, Bek. Oh, kene to. Tolong kosokno geger pundang. Mari piye kumbahan cek sampe ning biyane. Lah kamu yo wis mari urung. Aku pengen mbah-mbah, Aku iya Lah, bali tulung lho. Lah tak kosokne apa piye to yu? Engko gendan karo aku. Tenan to, gak apa-apa. Aku lek karo wong padha wedoke apa ya isonan to. Ya wis ngono. Suwun ya, Bek. Ya, ndang mapan no. Yo. Sik, Bek. Kayak dhewe kan lagi kenal to. Aku kok izin to. Nek sampean izin, apa mripatku tak tutupane. Ngono, gak apa-apa. Yo. Ya wis. Nyong. Bayu. Lah nek iki ukurane klopo Thailand iki. Sak sisih rai beklan. Loh, sampeyan ndi to yu? Nek kene lho, Bek. Oh, kene to. Oh. Aduh. Sapa notok dasku ki? Aduh. Bayu, piye to sampean ki? Kok saya malah ngeprak das. Ora, Bek. Hah? Bewakinem. Ampun, Bek. Ampun. Ampun, Bek. Aku tak mantuk saya, Bek. Wah, kowe to, Bos. Kat mangi ya nang kene. Ngono kaya ora kabar-kabar. Aku tak mantuk saya, Bos. Ampun, ampun. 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 Terus diapaan iki, Bos? Saya ning gudang. Eh,